pon mas. Ora piye-piye kate. Lah kuwi slilitmu lombok sik ning kon. Utuh. Oh, tak kira ki slilit lombok tipe variasi to. Untunge kena ditato to. Variasi. Variasi, variasi, variasi. Aja dolan yang mahku lho ngono kuwi. Bojoku apa-apa meri kok ya. Oh, ngono kuwi bojoku meri. Meri, anggere nek bocah iki ketoke yang mahku. Piye sih? Sejak aneh ngono kuwi wari, eri kok. Kok iso ngono kuwi, Mas? Iki dolan yang mahku nggowo kok sandangan apik ya kon nukoke. Kon nukoke. Dan merenan kok bojoku kok ya alhamdulillah tapi tak rukuni tak gemateni nggih kaya ngono manten kekalih ya ngono senajan kaya ngopo kudu gemati tresnani saklawase ya nggih wis dan tamune sansaya santen Banyumili alhamdulillah wit kala wau santen datan wonten kala wau siang datan wonten pedote insyaallah ngantos mangke dalu karena sangat alhamdulillah monggo dia tumuju wonten sasana panglenggahan pinarakan di sekitar kanti martu mati kan ini menggalih ya dawuh niki dik nipun Pak Ewau tak kei kok pinangkani lagu di Bengawan Sore mantuk reng iki sing rodok gayeng sing rodok gayeng ya pun aturaken sing jumbo kali sasana sinambi para tamu undangan ngrapi pasugatan ingkang sampun katur laras tetembangan suka pari suka kula sak kanca kula sak gadang nggih. Wih, yeah, ucup lho Mas Ucup, Mas Ucup. Pundi, Mas? Kon parkir malah ne parkir ing mburi. Lah iya lah sing arep parkir. Begamu parkir ki ngarep kono kok malah parkir tipunge iki. Oh, arep parkir tipunge. Lah iya lho. Soale ning mburi senane nyelomoti ngono lho, Mas. Oh, nyelomoti. Ora ya, nggih. Penaturaken ingkang iramanipun rada gayeng. Ya, seraginan apa ndangdut? Oh, sira, siap. Oh, AO berarti ya. Heeh. Tenan iki. Sregenan ya, penaturaken. Bareng sareng kanca-kanca Dila Bro pancen. Hayo. Piye-piye? Saya tak fokus, fokus. Dangan kowe nyuntak duit, terti nyuntak duit dek lho. Iki mau ngaslinnya wis oleh oke lho dek, oleh oke lho tak ada ikut bok. Bareng anu dimari mati terus ketangkep tadi Oh anji pak. Di, putih bos, dalam buri, ya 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 ya. Tinggah nih. Tinggah nih, urung urung urung. Urung. Wes, kalau diselisik muni yang penal. Urung lo mas. Urung lo. Cok.
ora digasake nek ngene bocah iki kaya ya ya. Kowe penak jajos-jajos ngene ora mumbul. Iku lho tokorku rasane ket mangke bunyinyih tenan kaya. Wah, jan ngisor. Sing penting lak si sapa? Diego ora mlayu-mlayu. Ora. Tak talene nyamburi yo dhewe nggih. Apa ya? Talene ning tatane ning mburi ya Allah. Sapa? Oh, Mesti. Sapa sing Mesti? Ciki ngono kuwi. Ya. Ora. Heeh. Jan kowe penak karo gerak-gerak mburi iki penak paragane blak-blak. Yo no. Sing ditutuk lulang. Heeh. Lah sampe kaya ngene iki rekasane ya Allah. Tung gentak gentung. Tung gentak gentung. Tung gentak gentung. Jas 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 jas. Ha e ha e. Ha e ha e. Aku mbok ning kene nganti kok bengi kuat. Aturan. Berarti nek aku mumbul mesti jeleng. Oh, nek ora jeleng jipuk rokok sak ler. Oh iya iya ya. Peraturan. Peraturan. Iya. Dadi siti apa aku. Ya. Iya. Telan lho playere lho. Ali. Ajari nyepelek. Ali tenanan gatek. Peleke sajane. Ali. Ayo. Tenanan lho. Iya. Iya. Ayo. Sing sapa kleru jipuk rokok sak ler. Iya. Ora kleru-kleru ya. Jangan mamet sikil ku tenan kira yen aku mas, yen aku ora mbahmu kuwi kok yen aku nyolot kono piye ya muni ku dumuni lho aku muni jale nek kowe nyolot muni apa ora lho contone aku lho contone tonton rada begagarine rada ngendek nek kowe mau nyolot aku nyolot ya kudu kaya aku ya siji loro telu sik oh iya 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 siji loro telu ya langsung nyolot. Aku nyolot ya. Iya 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 iya. Satu, dua, tiga. Asem tenan iki bocah iki. Wah, jan. Kowe ki ngono ki ngomong nek nyolot rene ki ngomong kok ngono. Wah, jan mikmu lho nyok-nyek. Ngobok cengelku. Eh, lah kupingmu ki apa budhek to? Nggih. Lah aku ki mang wis ngomong Mas, aku nyolot nyang gonamu yo. Iya lho, mau siap ngono lho. Lah kira nyolote ora saiki engko bengi ngono lho. Ayo kowe ngomong abrakan semene gedene nyolot semene cilike kowe kok ora. Ora apa ora kuat sampean gendong aku mah. Kok ya nyolot. Seneng kene ora sah nyolot-nyolot kok ya nggih. Aku tak nyolot ya. Di syuting lho mesake kok ya. Iya, aja ngono Pak e pengen. Oke, tukang syuting lho pengen kok ya. Jo tutupi-tutupi-tutupinya. Iya tutup. Kurang rapet. Eh, eh. Kurang eh. Wis rapet ya. Rapet. Badine MC yo ngene iki kok ya. Paraga mburi iki dandan ganteng ora iso ndemok penyanyi ora iso kok ya. Elek ora iso ndemok penyanyi iso. Delokan lho Mas. Apa? Pancen kowe disaduk sedakohke kok niki. Ndulmu. Ci. Oke. No no na no. Sekar bisa nyawa tengok capek gunung hop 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 hey. Penyanyi ayu ola olo aku kok lali Thomas lagunya ini seri uning ya dek kalau tengok capek gunung yo aku ini gara-gara harus gendong sampean memang ayo pekok. Saya ngono kok. Oh teki. Demak-demuk kaya ngene iki tak bales iki cilok. Lah arep bales. Arep bales. Bales lho. Arep bales. Angsal mboten, Pak. Pripun? Niki badhe bales lho, Pak. Anu. Lah lampune patenane ya, Cak. Ora tak. Lho. Kok piye to, Mas? Ya ora apa-apa ya, Mas. Ayo. Ayo Mas. Buka sono. Bengku bar iki terus anu iki ali-ali ngono. Oh, no.
Lih, aku penak lho mungkur ngene-ngene kok ngentak-ngentuk, Jas. Oh, kapan-kapan ngene digone sing rekoso lanang. Ya ora. Padha. Katresnane Wiratmoyo. Mas Agus ki campur sari apa? Pripun Mas Agus? Okay. Mbak pilih ngersakaken lagun temanten kekalih nggih. Monggo. Nyun lagu napa? Napa? Ngersakaken lagu napa niki gratis, gratis pun mboten usah bayar pun dicekapi Pak Inenan nggih. Napa? Napa? Nggih Mas Agus. Piye Mas? Lagune nggih. Napa? Napa Mas? Nggih. Napa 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 nggih monggo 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 nggih sepatune kotor Mas. Nah. Gaya modus niku modus modus ta. Ngono kuwi lak modus ta. Modus piye kaya. Lah batinmu ngono kuwi lak gek njaluk imbalan. Njaluk imbalan ngono kuwi. Oh memori berkasih nyanyi piyambak. Oh mboten request niki nggih. Sakniki nggih. Siap dikasih. Ya. Tak kasih memori berkasih guys. Permintaan dari Mas Agus.